Gracias.
Gede-gede wae iki. Masih mikir aja di mikir. Iya, sih mikir. Opae. Kintalan iki gede. Hati-hati ya. Ada apa napa ya? Iso ayo. Jangan jauh. Loro. Wes wae. Ya golek ana le. Kok lomba sing gedhi. Engko sing gedhi. Kalau wek tekan neh wek. Nomor 4 to ngene. Layur de. Atone titik. Gracias.
Batman. Patang kintal. Itu